Ewang semono madine luwih. Ana sasmentaning sun jagat wasisaning Upadara, Paman Plasa Jenar. Ayo ndadekake gugup pekelira si Paman Manira wiji wenten ngajengan Manira. Paman Patih Harya Sengguni. Nyawa-nyawa jimat kula nggir sesemban kula. Wonten ing Madyapada prapting delahan anak Prabu Ngastina. Ohanter sabda pangandika paduka. Tumanduk dhateng ing bapa ing kepatihan. Kula nuwun sewu. Nalika ingkang bapa tasih wonten sakjawining pasewakan negari Ngastina. Kumitira caruk maras manahipun ingkang bapa ing kepatihan Pindoron Salamba pinanjering alun-alun katemping samirana. Nanging sareng wonten ngarsa paduka tebih saking raos kumarasan nggir. Kepareng ingkang bapa cumadong dawuh menapa ta sababipun dene wanter pandangon paduka anak Prabu Ngastina. Paman Plasa Jenar, kula wonten timbalan kadiparan anggurisi Paman. Ingsun percaya minangka dadi padhapal ingsun mranata tata rakiting negara Ngastina. Paman Plasa Jenar, menawi paduka ndang bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe anguci wani. Para kawula sami sayek saka kapiyakare luguring nusa bangsa tuwin negaring Ngastina medhahipun para prajurit mboten kendhat anggenipun sami gegladhen olah kridaning aprang. Sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggepok kunca paduka anak Prabu. Ingkang bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula nut-nut. Dadosaken suka marwata suta. Raos sing manah mboten langkung pakaran ing utama tindakna selawase lan diprayogakna anggone Paman lenggah madaning Datraya Praja Ngastina. Nun inggih anak Prabu sampun mboten kirang prayogi pisowanipun ingkang ngabdi ing kepatihan nggir anak Prabu Ngastina. Bapa Pramban Durna, Bapa ing Sukalima, Sarawa Paduka Bapa Durna katuran karaharjan. Tedhak bapa Pramban Durna wonten Datraya negari Ngastina. Bapa Prambaning Sukalima. Astaka swala sila berdapa swalu gembol sumorante hawela. Kula nuwun inggih Ger. Tansah pinanganing kawidadan niring sambikala sawanipun ing bapa ing Sukalima. Mangya widada sawan kula Niskala Durga Mendhak Kala Sirna. Namung kemareng ingkang bapa ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngastina Ger. Anak Prabu Duryudana. Kula tamya karya bombong raos sing manah. Mboten langkung kasekecapno anggen jengandika lenggah. Kula naknan. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang bapa ing Sukalima wonten Datraya negari Ngastina menika, Nger. Apa dene sira Dimas Surtayu? Prayogakno nggone siadi ngadhep ngarsanipun Kakang. Lho Diwaji. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang rayipun Surtayu. Namung derelan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumengkaping pabektinipun ingkang rayi kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu. Ndak tampa siadi atur bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun pun Kakang tampanana lan mratakna mring kadang ingsun sangganing Prasetya kula kang padha gantung sebo madaning pasewakan negara Ngastina dina samengko iki. Yayi Dimas Surtayu. Menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Koko Prabu sesembahan kula. Nun mangke Koko Prabu Baladewa. Sarawa paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang rayi ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu sembahan kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura Koko Prabu Baladewa. Jagat wasisaning Upadara wayah Bathara Jagat. Yayi. Kula tamyasong pambakenipun paduka Yayi Prabu ingkang tumanduk dhateng Raka ing Mandura. Akarya bombong raos sing manahipun ingkang Raka. Namung parenga ingkang Raka ngaturaken salam taklimipun ingkang Raka ing Mandura kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngastina. Yayi Prabu Duryudana. Kula cancang pucahing weni dumawahing wijang rumaketing Werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging rah kayiwanan Koko Prabu
Kok Prabu Baladewa sembahan kula. Matur sembah nuwun Yayi. Ingkang salajengipun dinten samangke kepareng kula ngaturaken sepinten kalepatanipun ingkang rayi. Dene dinten samangke kula wantun hambayongi dhateng jengandika Kanjeng Koko Prabu. Supados rawuh wonten negari Ngastina Koko Prabu. Yayi, wonten timbalan. Ngemuti bilih kewajibanipun ing Raka Mandura menika minangka dados pengayomanipun kadang-kadang kula Sata Kurawa. Mila sampun satrepipun menawi ingkang Raka menika tansah mastuti dawuh timbalanipun kadang kula Yayi Ngastina. Sampun ngantos kok timbalan ing wanci rina nadyan ing wanci ratri kula mboten badhe selak. Malah estunipun kadi kula jangkah-jangkao enggal prapta ingkang kajangka sowan wonten ing Datulaya negari Ngastina. Sasampunipun ing Raka kepareng sowan wonten ing Datulaya sakmangke mboten wonten ingkang gumana musik Enggalo ingkang Raka tampi timbalanipun Paduka Yayi Prabu Ngastina. Yayi, wonten menapa? Dene Paduka ngrawuhaken dhateng Raka ing Mandura. Mboyongi pisowanipun ingkang Raka ing Mandura pun Baladewa. Menawi kepareng kawedharing kathah dumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana. Monggo kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra kalawan ingkang Raka ing Mandura. Ingkang Raka nedya nganglohaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utama Paduka Yayi Prabu Ngastina. Yayi Prabu Duryudana. Hanjra sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi tadah wadana Koko Prabu. Dene kula wantun hambayongi dhateng rawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu. Mila wonten suka lilaning penggalih. Sadèrèngipun kula mbabaraken wigatosing pasiwakan boten lega raos sing manahipun ingkang rayi. Menawi dereng wonten wiyosing pangandika Paduka Kanjeng Koko Prabu, mugi kepareng paring maksama dhateng Rayi Ngastina. Anggen kula wantun hambayongi dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura, Koko Prabu Baladewa. Yayi, menawi bab menika sampun ngantos dipun penggalih ingkang langkung lebet, wangsul wangsul sampun kula aturaken. Menapa ingkang dados dawuhipun Paduka Yayi Prabu kula tansah ngestu padha dawuh Paduka Yayi Prabu Ngastina. Mila tumunten dinten sakmangke kepareng hamba barana ingkang wigati. Menapa to sababipun Paduka Yayi Prabu nglempakaken sangganing para sepuh madaning Datulaya negari Ngastina? Wale-wale menapa? Mboten sabab negari Ngastina badhe kedatengan mengsah. Miwah wonten ing madyaning Datulaya menika kula mboten badhe ngrembak perkawis negari utawi kanalindranipun ingkang Rayi Ngastina. Nanging sanget boten nginten babar pisan. Ing atasipun kula menika Nalindra Gung Binathara. Jagat menika ngantos keberbeken dhateng umandhangipun Duryudana. Kula menika sampun kaluka ing jagat. Nalindra Sugihbanda, Sugihbandu. Sugihbanda tegese Sugihbrana Picis. Sugihbandu kula menika Nalindra ingkang Ababala Raja. Kathah para nalindra ingkang samya sumuyut nungkul dhateng pangrehipun Duryudana. Namung ewa semanten derajat pangkat ingkang sampun kula raosaken, kanalindran ingkang sampun kula rasaken dinten mangke menika kala wau boten saged adamel tentrem raos sing manahipun ingkang Rayi Ngastina. Menapa sababipun dari Paduka Yayi Prabu paring dawuh kemekaten? Koko Prabu sanget boten kinten bilih manahipun Nalindra Gung Binathara kados ingkang Rayi menika jebul gampil dipun gegasah. Buktinipun sampun pinten-pinten dinten menika kula ngraosaken raos waskuwatir semelang wonten salebeting manahipun ingkang Rayi Ngastina. Krana anggen kula nglampahi pasumpenan wontene impen kula wau jebul pinanggihipun kawasa ngrubeda dhateng tentreming manah kula Koko Prabu. Ila dalah jagat wasaning Upacara wayah tur jagat. Nuwun mapunten Yayi. Tumrap ingkang Raka ing Mandura babakan perkawis menika kula kinten namung perkawis ingkang sepele. Jalaran Paduka piyambak sampun ngendikaken bilih Nalindra Ngastina menika Nalindra Gung Binathara. Nalindra ingkang persasat jagat menika tanpa timbang. Nanging eman temen ing atasipun gumlaripun Nalindra Ngastina namung dipun gegasah dhateng pasumpenan ingkang Paduka lampahi. Kula nuwun pamunten.
teka elok temen Paduka Yayi Prabu tumunten menggalihaken babagan pasempenan. Menawi dipun parengaken kula badhe nyuwun mriksa menapa ingkang kababar kawursita madaning pasempenan menika kala wau. Ora Bu, wonten dawuh Yai. Mugi andhatosna ing kawuningan tanpa sabab nalika semanten nembe ingkang rayi lenggah madaning dampar wonten madaning pasempenan menika kala wau cetha kawontenan ingkang padhang jingklang dumadakan negari Ngastina kados ketaman Begawa peteng dedet lelimengan boten dangu tumunten jawah dres pur lan lesus satemah damel geger sangganing kemapan wonten negari Ngastina dereng kemawon kula saged ngraosaken kawontenan kados mekaten kathahing toya satemah blabar minggah madaning Stinggil Pinaturata satemah ingkang rayi kepelajar saking Stinggil nalika semanten kula mlajar sasampun punuwun kula pinanggih papan ingkang saged kinarya ngeyup dhateng rayipun Ngastina kula waspaosaken toya ingkang minggah madaning Stinggil dumadakan tanpa sangkan paran boten wujud toya malih nanging wujud rah utawi wujud getih ingkang gegirisi satemah dampar kencana kendhang kapracundhang kabekta bantring alun. Ora Bu, sareng kula nglilir saking anggenipun nindra dumugi sapriki pasumpenan menika tansah gawang-gawang wonten ing padoning paningal. Monggo ujaring para sepuh, ujaring para pinter sami nyebataken impen menika badhe wonten maknanipun. Kula nuwun sewu. Kanggenipun ingkang pitados panci mekaten nangung dumateng ingkang boten pitados babagan pasumpenan impen menika tumrap kula namung sasmitaning jawata. Dados sampun dipun penggalih ingkang langkung lebet, dipun penggalih ingkang langkung jero. Mangke mindhak gegasah dhateng penggalih Paduka Yayi Prabu Ngastina. Tumrap ingkang raka ing Mandura kula menika slaminipun gesang boten pitados kaliyan wujudipun pasumpenan. Nyatanipun pendak-pendak kula nyumpena boten kula gagas inggih boten badhe kababar dados kasunyatan. Mila Yayi. Perkawis menika gumantung dhateng Paduka Yayi Prabu Ngastina. Menawi sanget-sanget anggen Paduka ngrembak perkawis pasumpenan menika kala wau tumunten handhatosaken kuwatir sak lebeting penggalih Paduka. Tanpandhe panjenengan minangka dados Nalindra ing Ngastina badhe tumpangsa anggenipun ngasta bawat peperintahan negari Ngastina krana penggalih Paduka dipun gegasah dhateng pasumpenan ingkang sampun panjenengan lampahi. Nanging menawi pasumpenan menika kala wau dipun sisihaken saking penggalih panjenengan sampun ngantos dipun gagas dipun pasrahaken dhateng panguwasaning Dat Kamurweng Dat upamiya wonten menapa-menapa ing tumandu wonten negari Ngastina menika mboten kok saking pasumpenan nanging panci sampun kinodrat dhateng panguwasaning Dat Kamurweng Dat menika langkung sekeca. Tartamtu penggalih Paduka mboten badhe dipun gegasah dhateng impen ingkang sampun panjenengan lampahi menika. Kula nuwun sewu nggih. Menapa dipun keparengaken kula munjuk atur ngersanipun anak Prabu Mandura Paman Harya Prasa Jenar kula sumanggaken. Nggih, anak Prabu Baladewa Paman Harya kados pundi? Kula nuwun sewu. Pemanggihipun tiyang menika piyambak-piyambak wonten ingkang boten pitados kaliyan pasumpenan wonten ingkang sanget pitados kaliyan pasumpenan kados anak Prabu Ngastina menika sanget-sanget anggenipun menggalihaken babagan pasumpenan wekasan anak Prabu Ngastina anggenipun sugeng wonten ing Praja Ngastina boten jenak tuwin boten kepenak krana penggalihipun dipun gegasah dening impen. Lho mapunten. Wong sing uripe digegasah dening impen menika tumrap kula nuwun sewu Dipati nek cara sak mangke menika sami nyebataken tegese kuwi tegese wong sela. Wong sing ora duwe kewajiban, wong sing ora duwe pegawean. Lho pangapunten. Lho sak menika kula nyemprisa. Gunane apa gagas impen? Wong nyatane impen menika tumrap kula mujudaken panyakra bawa ingkang memet tuwin jlimet upami dipun onceki upami pinanggih menika mangke dereng kantenan menawi kelampah semanten ugi menawi boten dipun onceki tumunten kelampah tumrap kula dipun pasrahaken dhateng purbaning Hyang Mahanasa leres. Nanging nuwun sewu lho nggih
Piyantun riyin menika menawi mitung babakan impen menika sanget-sanget saged dipun pitados. Lha nipun kados pundi? Impen menika menawi tumrap kula wonten 3 perkawis. Titiyani Gandayani Puspa Tajem menika lumampah setunggal dalu. Titiyani Gandayani Puspa Tajem utawi wonten ingkang nyebat Kacitra Kasudarsana Kadaradasih. Titiyani Gandayani Puspa Tajem utawi Kacitra Kasudarsana Kadaradasih menika werdinipun wonten pundi? Kula tak nyuwun priksa. Malayan perlu Baladewa mangtuturi impen kok ana jenenge kuwi wancine wayah apa lan werdine pripun? Malah kula kepengin ngerti. Kakang Durna, pripun Dik Patih? Sampeyan sing luwih pinter bab medharake impen, kula aturi paring dawuh Kakang Premban supados sak mangke anak Prabu Duryudana ugi lejar penggalipun. Ah, gondhok bleguduk swalu gembol. Somarante, hawelah. Nuwun sewu, Ger. Panci leres ngendikanipun Adipati Harya Sengkuni menika, menawi tumrap tiyang sepuh kados kula kadidene Adipati Harya Sengkuni menika, impen menika pancen wonten petanganipun. Inggih menika Titiyani Gandayani Puspa Tajem. Lah, sak mangke malah kula badhe nyuwun priksa. Gandeng Bawa Durna menika pandhita ingkang sampun wegik, pandhita ingkang sampun pinter. Kula nyuwun priksa. Impen menika werdinipun menapa ingkang sampun saged kapitang 3 perkawis. Kula pengin ngerti. Menawi tumrapipun tiyang sepuh rumiyin sampun nyebataken Titiyani Gandayani Puspa Tajem utawi Kacitra Kasudarsana Kadaradasih. Nuwun sewu, Ger. Menika wancinipun wonten piyambak-piyambak. Wancine ana dhewe-dhewe niku wancine napa? Titiyani menika wancinipun ngimpi tabuh 9 dalu dumugi tabuh 12 dalu. Werdinipun menapa? Menika mboten impen nanging namung tiyang ketonto. Tegesipun tiyang ketonto pripun? Upamanipun nggadahi pepinginan monggo durung kelakon. Menika adasaken sok kabekta wonten ing madyaning pasumpenan, kabekta madyaning kang dipun nglampahi tilem. Pegasan kadangkala ugi saged sinebut tiyang lindur. Lho ngaten menika. Menika wancinipun jam 09.00 dumugi jam 12 dalu. Menika sampun sanes impen. Nanging pancen menika mujudaken satunggiling daya ingkang rumasuk wonten ing lair batin merga duwe pepinginan sing urung kelakon tumunten lajeng kabekta wonten ing madyaning pasumpenan. Menika tiyang lindur utawi tiyang ketonto. Menika sinebut Titiyani. Titi tonto. Lho, meh padha ta? Oh, ngaten. Inggih. Upamanipun remen kalian Piyai Putri. Monggo urung kelakon. Lah, menika ateges sosok kadangkala anggene turu niku sok nyebut jenenge. Oh, menika Titiyani upama jenenge Surinah upama. Menika tumuli anggenipun tilem tabuh 9 dumugi tabuh 12 dalu menika mripate merem ning cangkeme muni sur. Nah, ngaten menika. Menika mujudaken impen Titiyani. Menika tiyang ketonto. Lajeng Gandayani menika tabuh 12 dumugi tabuh 2. Menika werdinipun menapa? Tiyang ingkang boten nglampahi pasumpenan wanci tabuh 12 dumugi tabuh 2 menika tegesipun tiyang menika sampun nglampahi mati suri. Inggih. Lah ingkang pungkasan inggih sinebut Puspa Tajem utawi Kadaradasih menika tabuh 2 dumugi tabuh 1 utawi Gagat Bangun Rahina. Werdinipun menapa? Menika impen ingkang wonten werdinipun, Ger. Menika impen ingkang wonten werdinipun. Lah menika, Ger. Kula nuwun sewu. Sakmenika kula nyuwun priksa dhateng anak Prabu Ngastina. Anggenipun nyumpena menika wancinipun menapa? Sareng kula klilir. Kula sumurug wonten ing Brang Wetan sampun sumamburat wanci jago kluruk sami sesautan. Ilah dalah menawi ngaten impenipun menika mujudaken impen Puspa Tajem utawi impen ingkang badhe wonten maknanipun. Menika nggih Bawa Durna wonten dawuh. Lajeng maknanipun menapa? Dene dampar kendhang krana Datulaya ketekan banjir getih. Menika maknanipun menapa? Kula nuwun sewu. Kedah dipun mangertosi bilih impen menika werdinipun suwalikipun utawi kosok wangsulipun. Tegesipun kados pundi? Upamane griya menika nyumpena ewuh gedhen menika ateges griya menika badhe wonten ketaman bencana. Upamane ana wong ngimpi lara menika ateges badhe sehat. Upamane ngimpi tekaning pati menika badhe panjang yuswa. Lah
ngimpi dadi manten menika biasane cepak bilahine. Ngimpi omahe kobong niku bakal entuk rejeki sing akeh. Menika suwalikipun. Menawi dampar kendang mongko sitinggil ketekan banjir getih dipun malih kemawon. Ing ateges dampar kencana menika badhe saya kuncara Hanjayeng Bawana. Mergi kendang keli menika badhe tekan pundi papan. Ategesipun jajanipun anak Prabu Duryudana menika ngantos dumugi pundi papan. Nuwun sewu. Ning kok wujude getih menika abang. Abang menika ateges warna ingkang paling sae menika namung abrit. Tur paling diwedeni. Lho, kok iso paling diwedeni? Abang menika menawi wonten prapatan sedaya mandheg. Mangke riyen. Abang kok ning prapatan kok sedaya mandheg. Mesti mandheg Pati. Nek ora mandheg mesti disemprit. Oh. Mesti mandheg. Niku tegese werna sing apik dhewe. Abang menika ora kena diterjang. Ora kena. Sapa nerjang abang? Wah. Mesti ora bakal prayoga kedadiane. Nggih. Sami kemawon. Nggih. Kados dene menungsa. Langkung-langkung piyai putri. Nggih. Menika menawi abang ampun dipun terjang. Menika boten sae ketadosanipun. Nggih. Abang menika sae. Ateges getih menika sae. Ning kok wujude banjir. Banjir menika ugi sae. Mergi banjir menika lumrahipun banyu, lumrahipun toya. Monggo wong urip ning alam padang menika mbetahaken toya. Sapa ta sing ora butuhke banyu? Banyu menika penguripan. Najan samangkenipun banyu menika malih dados abang, menika tegesipun banyu sing apik dhewe menika ya banyu sing abang menika kala wau. Merga menika getih menika ugi panguripan. Wong sing ora duwe getih bakal tekaning pati. Lho, ngaten menika njlentrekaken pasumenan kedah ngaten menika. Nggih. Dampare keli bakal tekan ndi-ndi. Keli iki ora bakal manggon. Nek temangsang kuwi manggon. Nek keli iki bakal tekan kono-kono. Ateges dampar negara Ngastina menika badhe dumugi mrika-mrika. Dampar menika pelengganing ratu. Ateges jajaning anak Prabu Duryudana menika badhe dumugi manca negari. Badhe dados negari ingkang kondang kamenang-menang. Badhe dados negari ingkang mencorong kadhi werni abrit menika kala wau. Menika nggih. Werdinipun pasumpenan dados panjenengan sampun ngantos menggaling kengawrat. Pasumpenan ingkang panjenengan lampahi menika saestu dipurun werdekaken dening Kakang Penemban Durna menika tegesipun sae. Gusti Prabu menapa mekaten? Nuwun pangapunten. Kula kok mboten lahir batin. Anggenipun midhangetaken sabdanipun Bapak Penemban Durna merdekaken bilih Stinggil Binaturata ingkang ketekan banjir rah tumunten ngendhangaken dampar menika kala wau tumrap kula nuwun pangapunten. Perlambanging getih menika perlambanging mboten sae. Perlambanging rah menika perlambanging mboten sae. Ning nuwun sewu, kantun Paduka Yayi Prabu Duryudana badhe pitados dhateng Raka ing Mandura menapa pitados kaliyan Bapak Penemban Durna. Menawi pitados kaliyan Bapak Penemban Durna kula semanggaken ning nek percaya karo Baladewa kula matur nuwun sanget tanpa pepindhan. Ategesipun anggen sampun paduka nglampahi impen menika kala wau kula atuti tata samapta ing gati sawiga ing diri. Tumrap kula negaring Astina badhe nampi pacoban. Oh Durna, wonten dawuh. Gusti Prabu Baladewa paring dawuh. Menawi negaring Astina badhe ketekan pacoban. Lho, menika pancen ya penemune wong iki dhewe-dhewe. Penemune tiyang menika piyambak-piyambak. Kantun paduka anak Prabu pitados kula menapa pitados anak Prabu Baladewa. Nek kula ngestana negara Ngastina kene badhe saya mencorong. Saya murup. Saya gegirisi. Saya kondang kamenang-menang. Ewadene anak Prabu Baladewa paring dawuh nek Ngastina badhe nampa pacoban, inggih sumangga gumantung panjenengan. Kula nuwun sewu, Ngastina menika badhe coba menapanipun. Ngastina menika negara sing wis kukuh, bakuh, sentosa lahir lan batine. Kok dadak dicoba ki kaya wong arep tuku sandangan. Dadak dicoba dadak takon ukurane XXL. Nggih. Nek sedaya gumantung paduka anak Prabu Ngastina. Monggo anggenipun badhe mitang atur kula lan penggenanipun anak Prabu Baladewa nika ingkang pundi kembadipun agem. Kula semanggaken paduka anak Prabu Ngastina, nggih. Sidhem jroning pas Prabu. Dereng sawetawis saking kula nampi sabda pangandika paduka. Mriku wonten satunggiling nayaka
ingkang sowan wonten negari Ngastina menawa menika tasih sumitranipun Paduka Kanjeng Koko Prabu Jagat Dewa Bathara Yayi. Nadyan ingkang raka mandura nembe sepisan menika ngawuningani dhateng Nayaka ingkang sowan wonten negari Ngastina. Awon sae lepat lerestu menika timbalana menapa wigatosipun menawi sekentinipun sedyanipun menika kala wau sae Paduka Yayi Prabu kedah nglenggahi bawa leksana nanging menawi namung badhe damel risak negari Ngastina kula trimasraken dhateng Raka ing Mandura. Kula ingkang badhe ngunduraken dhateng Caraka menika Yayi. Kasinggihan kula trilenggahi ingkang langkung mrayogi. Kula nuwun sampun boten kirang mrayogi. Kisana. Aja ngira ingsun tumambu. Yekti lagi sepisan iki ingsun wanuh. Kisana Nalindra utawa Kisana kuwi abdining Nalindra saka ngendi lan sapa ingkang dadi kekasihmu yen to sira kuwi Nalindra utawa satriya. Marang matur marang Noteng Astina Prabu Duryudana. Nunamit pasang kaliman tabi tinebine nglodeni dumawing tawang tuwang sinuwun. Menawi dipun keparengaken kula badhe nyumundhut prisa. Menapa sampun saestu kepara nyata bilih kula menika sowan ngersanipun Sang Nata Prabu Duryudana. Ora ana loro ingsun ingkang jejuluk Nalindra Ngastina Prabu Duryudana ingkang kondhang kawenang-wenang jagat nganti keberbeken marang umandhange Nata Ngastina Prabu Duryudana. Waduh menawi ngaten mboten sisih panggen kula sowan ngersa Paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Diwaji menawi Paduka dangu dhateng kula menika senopati saking negaring Bantarangin. Abdinipun Prabu Bandung Nagasewu ingkang sudi mestani dhateng kula menika pun Senopati Naga Pratala. Senopati Naga Pratala kawula nuwun kasinggihan mekaten. Ana wigati apa dene sira sowan monggo tanpa tinimbalan sinuwun sembahan kula. Wale-wale menapa sowan kula ngersa Paduka Sanata ingkang sepisan ngaturaken sembah pangabekti dungkap anga kalih. Mugi andadosna ing kawuningan bilih sowan kula dinuta dening Sanata Prabu Bandung Nagasewu ingkang wigati supados anyaosaken nawala kunjuk ngersa Paduka Gusti kula Sanata ing Astina Prabu Duryudana. Nawala kasinggihan mekaten Diwaji. Yen to pancen kaya mangkono Maragage. Kaya ngapa nawala saka Ratu Gustimu ingkang aran Bandung Nagasewu. Aturna marang panjenengan ingsun kula aturi nampi Diwaji Maragage. Caosna aturna marang panjenengan ingsun niki ngestakaken dawuh. Wis tinampa nawala dening Sang Nata Prabu Duryudana. Katuraken dening Naga Pratala. Nalika semanten wis sinurasa urut sewiji-wiji surasaning tulis jroning nawala. Dupi dumugining pada ngandhapi ambak wonten tapastanipun Sanata Prabu Bandung Nagasewu. Isining nawala bilih Sanata Prabu Bandung Nagasewu nedya mbedhah negara Ngastina. Dadya dukayasi pinaka Sanata Prabu Duryudana. Nawala dipun sebit-sebit katingal anggenya abrit bergatak pasuryaning Nata Ngastina Prabu Duryudana wau. Jagat dewa manungsa ratatanan. Ratu Gustimu jenenge Bandung Nagasewu. Teka kemewat kaya ngregem jimat kaya ndilat wanindilat wesi abang. Isining nawala jebul bakal mbedhah negara Ngastina. Nedya Banda Ratu Mboyong Putri Koko Prabu kados pundi? Prabu Bandung Nagasewu badhe ambedhah negari Ngastina kula mboten nrimaken. Lah iblis lanat ku karepe dhewe. Lah iki marus maning jajalanan sukertaning bawana iblis. Naga Pratala wonten dawuh sinuwun. Ngerti ora apa isining tulis jroning nawala ingkang diaturake Ratu Gustimu marang Nata Ngastina Prabu Duryudana. Menawi wonten suwekipun nawala ateges jangga kula kinarya lintut. Sekedhik kemawon kula mboten mangertosi menawi isinipun nawala kados pundi. Malah sak mangke kula bingung ing tasipun sinuwun Prabu Ngastina teka duka yayasinipe. Sasampunipun maos nawala ing kula aturaken dhateng mesanipun Sanata Prabu Duryudana. Naga Pratala wonten timbalan. Lek nomripanmu ganti nagawakmu. Isining nawala cetha banget Ratu Gustimu Prabu Bandung Nagasewu. Nedya mbedhah negara Ngastina. Mboyong Putri Ngastina Banda Ratu. Tegese ngiyas marang Nata Ngastina Prabu Duryudana. Milani dadane wong Ngastina nek pancen wis diajab perang gedhe. Ayo kon sumadya tata-tata prajurit saka Bantarangin
kula aturi medal Jawi sinuwun. Kelanana kula medal pasilan dinten samangke kula badhe mapakaken kridanipun Bandung Nagasewu. Ingkang utusan Naga Pratala menika kula wau. Mboten narimaken katasipun wantun ngancam dhateng negaring Astina. Aduh lah kok dadi kaya ngoten lampah ingkang lampah wonten negaring Astina. Kakang Dirna, pripun Pati? Lah kok lek sampean bedhek impen niki wau pripun? Jare sampean negara Ngastina badhe kuncara. Ingkang nami butuh supaya kuncara menika godane kudu ana. Mula dinten samangke menika kudu nganggo godha. Menapa kemawon kudu nganggo godha. Sing jeneng kanugrahan menika badhe tumawah, godane ya mesti bakal ketok. Wong sing iso nglakoni godha, iso nyingkirke godha menika badhe pikantuk kanugrahan. Bandung Nagasewu menika mujudaken setunggiling godha. Utusan Naga Pratala ngaturaken awala menika ugi mujudaken godha. Menawi anak Prabu Duryudana saged mejahi Bandung Nagasewu, saged mejahi Naga Pratala. Oh, kuncaraning negaring Astina menika badhe ketinggal. Kula ingin badhe mejahi Bandung Nagasewu. Wis tunggoro. Paman, wonten dawuh nggih. Mboten kanthi kanyono-nyono. Jebul negaring Astina badhe kedatengan mangsa wujudipun Prabu Bandung Nagasewu. Lah kok ora kanthi ora ana tandha apa-apa kok dadi Ngastina kok ketekan Prabu Bandung Nagasewu. Oh, kula piyambake mboten mangertos. Lah kok dumadakan Prabu Bandung Badawasa Nagasewu. Nun, Nagasewu. Teka wonten negaring Astina, kula ya durung tau ngerti sapa to Prabu Bandung Nagasewu niku kratone pundi? Bantarangin. Ning wigatine apa ajeng bedhah negaring Astina? Kula piyambak mboten ngertos. Saenipun dipun nyatakaken Kakang Durna. Oh inggih Dipati. Awanarya, wonten dawuh. Samapta ing gati sawiging diri. Ketapne para wadyabala dipilih sing gamben-gamben. Sing paling digdaya. Aja nganti Astina kalah karo ratu sing jeneng Prabu Bandung Nagasewu. Sing saknyatane tumrap kula panggerbaning manah kula. Menika namung ratu cilik sing bakal ngelar jajan. Embane kaya dene cebul gayuh wulan ngeputa ngitung lintang. Tangeh krakone cepak wurunge yen bakal bedah negara Astina. Mung kepengin enggal mruput mapan ana ing Jomani. Inggih. Ing mbapana dya samapta ing gati sawiging diri. Baduna wonten dawuh. Sampun negaken dhateng ingkang putra pun Astina, pun Duryudana. Kula suwun Bawaduna sagah mbetengi negaring Astina. Oh inggih mboten angesta kedawuh. Yen pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Surtayu wonten timbalan. Yen perlu totohna nyawamu grarya cagak tuwaing pun Kakang. Ingestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Babar pisan budal kang padha simba ingsun kundur kedaton. Lho. Nyuwun pamit madal pasilan diwoji. Purna gatining paranggilan. Sarata kundur kedaton jelok saking dampar kena kinampit gambaran gading. Kadhiraken sanggaring para mbanceti manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngampil upacaraning keprabon. Kawis tinggal saking Mandrawa tindak nyosi Narata. Lamun katinon saking Mandrawa kaya gumebyar candrane. Kabeh para prajurit wis padha samapta ing gati sawiging diri. Naga Bantala wonten dawuh sinuwun. Misi dhateng pisuwanipun ing abdipun Naga Bantala. Persasat kaya ngonteni sileming palwa gabus kumambang ing Sila Kresna. Nggonku ngenteni marang sowane Naga Pratala. Tinemune nganti tekan dina iki durung sowan ana ing ngarsaning ingsun. Monggo ndak utus kaya ngaturake nawala kunjuk ngersaning Sang Nata Prabu Duryudana. Wis dadi tekating Bandung Nagasewu. Yen pancen Alendra Ngastina ora menehake negara Ngastina. Wah, nadyan kudu dadi perang gegempuran bakal ndak lakoni. Pancen bener ngono, Nger. Miturut aku, wong Ngastina kudu dielingake. Ratu Ngastina kudu diumutake merga duweni watak angkara budi candala. Mongko kabar sing tak tampa Nalendra Ngastina Prabu Duryudana ngibarate kaya dene wis wegah nampa wewarah nampik pitutur becik.
Wis ora kena dikandhani. Wajibe Ngastina pancen kudu dibedah. Penembahan Guntur Geni. Sinuwun Bandung Naga Sewu kepiye? Niating atiku yen pancen Ngastina iso tak bedah. Ratu Ngastina Prabu Duryudana lan sak andhane pisan bakal tak kunjara kanggo nyaur watake nggone duweni watak angkara budi candala. Ya, aku mathuk sinuwun Prabu Bandung Naga Sewu. Ya mung tekan seprene kok durung ana sawane naga pratala ingkang dak utus marang negara Ngastina. Saenipun dipun tosi kemawon sinuwun, mbok menawi mangke boten dangu malih. Kadang kula yayi naga pratala tumuli sowan wonten Rasa Paduka sinuwun Prabu Bandung Naga Sewu diwaji. Naga pratala wonten timbalan sinuwun. Kabar kawusanane piye? Nggono ndak utus bawan ngersaning nata Ngastina Prabu Duryudana. Nyaosake nawala saka Ratu Gustimu panjenengan ingsun. Nitik lekering pedana sasampunipun maos tuwin nyurasa nawala ingkang sampun ngaturaken dhateng ngabdi kunjung sinun Prabu Duryudana. Sajaipun Narendra Ngastina duka yayah sinipi. Ketidik nalika semanten kula dipun tantang dening Narendra Mandura Prabu Baladewa. Ingkang suraosipun menawi sinun Prabu Bandung Naga Sewu saged angasoraken kridanipun nata Mandura negaring Stra badhe kaparingaken dhateng Paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Nanging miturut pamitangipun ing abdipun Naga Pratala diweji Paduka Gusti kula ingkang sinuwun sampun ngantos jumangkah madyaning pabaratan cekap kula lan Kakang Naga Bantala ingkang sagah bedah negari Ngastina. Wah, yen to gunemamu mung kandhek ana ing pangucap ora kababar dadi pakarti aja takon dosa. Tak tugel gulumu. Niki nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Oh, ngaglah kaya ndo mentang kaya gendhewa. Ngirit wadyablas gelar papan pancen wis mbok niati ento bakal bedah negara Ngastina. Ora bakal tak silaki. Kowe sapa Raden? Takon karo aku kadange nata Ngastina kadang tarunane Raden Surtayu. Aku peranganing Parasata Kurawa, kowe Naga Pratala. Senopati negara ing bantaranging abdining Sang Prabu Bandung Naga Sewu. Ayo, mbok wenehke apa ora negara Ngastina? Ora mbok wenehke aja takon dosa. Kelakon tak bondo tangane Ratu Ngastina. Tak bedah negarane. Kurawa 100 cacat leboke pakunjaran. Wah, kemewat suaramu kaya wong regem jimat keparat. Kaya wanindra tersiabang. Kowe iso ngalahke Surtayu keduga ngukup negara Ngastina. Maju jangkal untapke nyawamu Raden Surtayu Naga Pratala. Wah, prajurite Bandung Naga Sewu dasar para nyata pecah jajamu. Wah, tinjung akhirat nyawamu kowe. Wah, ayo le. Ora apa-apa. Oi, Dur. Ayo. Sapa? Naga Bantala. Kowe sapa? Swatama putrane Begawan Durna. Wah, bapakmu sing bojone jaran. Hus. Waton iso ngucap pecah dadamu. Ayo tibakno, Ah. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Hot. Ngasake kaplawilan panusmaning jajalanan wanial bedah negara Ngastina. Coba kowe Naga Bantala. Wis apa kowe? Pelanganing kula Raden Durmagati. Kabar sing tak tampa Durmagati ki nek perang kalan. Arep mungsuh aku. Ayo, ungalno diadamu. Kowe iso ngalahke aku, bumi langit tangkep. Aja combong. Aja umuk.
Aja takabul. Apa? Takabul. Takabul ki apa? Takabul. Re kok keri. Oleh camuni ele. Kowe mungsuh dilmo gati kelakone entuk mungsuh. Bisa nyerake naga Bantala bumi langit tangkep. Oh, cah combong bakale kalah dening aku. Ayo tibakno. Mati kowe. Ayo gagahe. Patenono aku. Modal dening aku. Udan. Ayo modal ora kowe. Wis jan tak antem kok aku mencelat yo. Kedua No. Udan. Wah. Iki lunyu apa ya? Kok dadi aku gegeblak terus. Kowe ora lunyu ning kowe sing goblok. Kowe sing ngringke. Ayo. Nggawa gaman. Enteni kene kowe naga Bantala combong banget kowe. Cengit wae wong combong. Pamel kowe. Pelacok bendho ndasmu. Ya tibakno, kuwi nganti iso gawe tatu sirahku, aku meguru karo kowe 20 taun. Yo. Wedan ana menungso kok combonge kaya ngene. Gusti, kula nyuwun pengayuman dipun ewang-ewang ngono Gusti. Kula ajeng ngacuraken tiyang combong takabul menika. Ngenang naga Bantala modal. Ayo. Wedan mletik metu genine lho. Cilah apa kuwi? Ayo golek gaman meneh. Oke. Aku lah bakal mundel. Glaji ndasmu tibano. Iki tau tate nggo kethok wit kambil. Tanpa selet, tanpa macet. Yo, gawe tatu meguru karo 20 taun. Oh, modal kowe naga Bantala. Tibano. Iya. Wedan. Apa kuwi? Cetok. Iki tau tate nggo golek gangcil entuk 5. Yo tibakno. Modal edan ora apa. Telakil iki naga Bantala. Kowe iso nampani pucakaku Kiai Dai Matu. Kiai Dai Matu ya apa? Melek candal. Iki tamake gunung juglek teblekke bokong iso abang. Tenan aku lah ngapusi aku. Wis tau tak coba bola-bali. Sing tak teblek mesti micuh-micuh. Ayo tibakno. Kampleng cwalo. Iya. Macem-macem. Wis kentekan wong. Kentekan pucaka gak ono pucaka. Ayo naga Bantala. Aku plejulit kadang nata. Arep bentuke kaya ngene, omong aku celat. Ning aku sedulur Cinun Prabu Duryudana. Ning nganti kowe ora gelem mundul saka pabaratan, aku kalah karo kowe. Bumi langit tangkep ilang bebalak. Prajurit Bandung Naga Sewu pancen digdaya kabeh. Man mundur mawon. Mangane Kurawa Musak Masik ora karu-karuan mundur mawon malah prayoga. Ayo arep nendi ayo. Mesake sing njupuk. Cengengesan ora. Pancen kula gawe nyambut gawe ya, Man. Ha iya. Lumangsa kula kin mau kame ngudat, tudut. Monggo baludut ngombeni wedang kula. Oh. Wedang wolo-wolo kok entek kabeh. Ha iya. Nganti kula uncalke teng mbuli kelil. Wonge njukuk kula. Mungsuhmu sapa? Naga Bantala, Man. Naga Bantala. Kula antem gak apa-apa, Man. Masa wong diantem wong gak apa-apa. Aneh kan, Man? Aneh. Kula njukuk pucaka. Pusakamu Bendho. Kula tuthuk kecilahe Naga Bantala gak apa-apa. Kula njukuk glaji Kiai Senso.
Kiai apa? Kiai Censo. Kula glajeke cilahe gak apa-apa. Kula njukuk cetok, Mas. Weh. Kiai Raden Tungkang. Heeh. Niku ya gak apa-apa. Telakil kula njukuk pusaka kula tinggalane putu kula, Mbak. Lho. Kiai Daimatu. Kiai Daimatu iki wujude apa? Candal. Kok tok dadekke pusaka? Tau nggih kula gebuk kodhok telu mati baleng, Man. Tekan omah kula sajene kula wah pokoke kula kutuk. Modar ora. Cek, Man. Lebon kewan cangkemku, Man. Kuwi jenenge kowe kualat. Senengane gawe ngrekasane wong saiki kowe diwales. Goleke. Wong lebon kewan kok kon goleke iki nek dicuthik telakmu piye? Tak jotos. Telahe dicuthik. Lumancane ulah padake. Apa nyuthik liyane? Ha iya. Pun Man, lo cuma nggaken Man. Ulah menang musuh prajurit saka pundi? Bantarangin. Bantalangin. Ulah menang. Wis nglekoso. Naga Pratala ampun, Naga Bantala ampun. Niku nek julung sing maju Prabu Bandung Bandawasa. Bandung Nagasewu. Bandung Nagasewu. Jonggrang. Ngapa? Jonggrang. Jonggrang kok jonggrang. Wis kana mundur nggih. Sapa sing arep maju? Do. Ora kok jenengmu ganti Dodo iki arepe piye? Saplake kula dadi tukang sosoting. Kula niki jenenge Dodo, Man. Oh. Padha kami sosolan. Heeh. Tukang syuting kula nika bagus ning nek omong kaya kula. Nek pertama alus ning saya suwe saya telat. Aku nang kene ademe ora jamak, aku nang kene jan ora nggawa jaket ning aku ya iso madangenan ning. Iki senengane mbukak wadine wong. Ora ya marai ilang pasarane to. Pila kula nek manis ta, Man? Manis. Ning ngene iku nek omong kami sosolan. Jileh Cecese. Ya wis ben malah kowe malah terkenal lho. Lah nggih. Momong suwe Man. Ngastina arep dibedah karo Prabu Bandung Nagasewu. Wo lah keparap. Jejeleh nyawang gegelaring jagat seming rembulan. Prabu Bandung Nagasewu utusan senopatine jenenge Naga Pratala. Edian. Naga Pratala? Heeh. Pon perang? Wis. Sing maju Surtayu. Kalah apa menang? Kalah. Kartowarma maju kalah. Asatama maju kalah. Durmagati maju kalah. Durmagati kokean cangkem. Heeh. Nini kok nang kokean omong ning ra tau tumandang ra tau rangsel. Rampung. Kowe arep maju. Naga Pratala, Naga Bebantala. Ora sandungkluk to, Cit. Ora sa isin. Kok ngono kuwi disyukuri wong ya diparingi kami sosolen kok njur ndungkluk aja patah semangat to. Isin kula, Man. Ora sa isin. Ngono kuwi iso ditambani. Carane Pendak esuk cengelmu kuwi tutuken glugu. Engko ra le omong rak lancar. Bajigur iki. Dirungokke tenan kok sesapene dhewe. Naga Pratala, Naga Bantala. Ora ngerti
dodo. Kelakon mati dening aku. Iki sapa biayaan iki? Senanangan kaya ora ngerti tata krama. Lek. Celekno mripatmu. Jerengen kupingmu. Iki kadang nata. Kadang nata negara Ngastina, cecelekno mripatmu jereng kupingmu. Raden Citraksi. Wah, iki to sing jeneng Raden Citraksi. Dasar kamu. Dasar kepara nyata. Dasar kepara nyata. Areng apa mrene? Nglabrak kowe. Kowe gelem bali apa ora? Ora gelem bali. Klakson. Kelakon Waduh, lah omongan wong megap-megap meniki malah ngambet dhewe aku. Tinjo ngakhirat nyawamu. Kowe pilih Bali apa tak syuting? Milih ya. Iya. Aku ora gelem bali. Wah, lah nek ngono pancen berguguk ngutha waton. Bondan datan ratu. Ngewel kowe. Ngeyel kowe. Apa kelakon aku nang bakal ngundurke kowe? Lho nek iso. Gigi persneleng. Padake kendaraan wae. Kon gigi persneleng mundur. Mau mundur ora? Ora mundur kelakon tinjo ngakhirat nyawamu. Ayo, jalan. Wah, klak. Alon-alon. Rasa kesusu meng arep sumbare kok megap-megap. Aku ora bakal mundur. Wah, kelakon. Mati dening aku. Kowe mati dening aku. Ayo cobanen. Iki merganing patimu. Yo, kaya ngopo? Iki ora kompak iki. Kudune tanganku tiba ning siramu ki keprake mak jek, terus drame mak der. Ning iki kok ora padha. Coba tak jajali. Rasaku gamelan. Yo. Iki mergane patimu. Oh, ta. Telat. Telat kok ora dipreksake. Lah ya kuwi. Iki ketoke dalake wis kesel iki. Ora gelem ajake keprang karo wayang. Ayo mbok menawa. Mati kowe. Wodan jarake adoh. Piye? Coba kowe. Coba kowe. Nek kowe pas berarti dalange pancen sesentimen karo aku. Sesekali lagi ya. Yo. Saya suwe. Dan saya suwe. Kok ora gatot? Coba aku. Jajal kowe. Yo, lamit. Piye le perang? Ora sukses. Kok ora sukses? Kula gelo. Kok gelo? Kula wis mangkel. Tantangan. Karo Nogosari. Dudu. Oh. Sapa kae?
Naga Bantala. Naga Bantala. Terus barang wis kedadean kula ngantem niku anggere tangan kula tiba teng sirahe naga Bantala niku kudune keprake mak cek. Apa? Sing makdes. Dram. Drame makdes. Ning mboten, Mas. Apa iya? Mbok yakin. Oh iya to. Kudune lak ya bareng main kompak. Mboten, niku ora bareng. Cetha nek kula niku wayang disengiti. Ha iya. Wayang ora dadi setujoni. Weh. Kula ning ngantem nol, dis ngoten niku keprake ra gelem muni, Man. Drame ra gelem muni. Mosok? Iya. Coba ra percaya, Man? Ya. Niki mengke tangan kula tiba teng sirah sampean, niku lejoe lagi majek des ngoten. Apa iya? Damange kok. Cobi nggih. Ya. Ngeten iki mau jarake suwe banget, Man. Agine bareng. Wah, nah wis. Ora sesuai karo napa sing kula karepke. Jebul ora dong iki enggak jalan. Pahit. Duwe rombongan ora cerdas iki pahit. Nah ya wis ben Pripun, Man? ya wis rada masuk sithik ora apa-apa. Sesuk dipraktekne Ora wis ganti meneh sesuk. Edan sampean. Dur, nun. Maju ora le. Majeng nggih kenging mboten nggih kenging. Nek cara kula mbane kula maju ngentekke wektu mbok luwung sing kawogan mawon, Pak. Bawa Durna menapa Koko Prabu Mandura sing wis aguh nrenggalangi kridaning Naga Pratala kali Naga Bantala. Kakang Durna, Pripun, Mate? Kurawa bubar mawut boten kanten-kantenan. Marangipun Sampeyan nek mboten maju mboten ajeng rampung-rampung perkarane niki. Naga Bantala. Naga Pratala ora minggat arep aku aja nglakon donya cundha maneh. Jeblok Wis ulat manis ing cipta demen tetulung adoh penggawe cidra. Ngalah tanang gunggung diri gawe senenging liyan kuwi peranganing wataking Brahmana. Nanging kowe ora iso sabar. Kowe ora iso gawe senenging liyan. Malah semune gunggung marang kanepsonmu dhewe. Kowe arep mateni karo Naga Bantala lan Naga Pratala sarana nggunakake senjata cundha manik. Tegese kowe pendhita ingkang ora ngerti marang wewaler ingkang wis dingendikake dening para Jawata. Ngrumangsana yen to cundha manik kuwi dudu darbekmu Begawan Durna, kuwi dudu nggonamu. Nanging kuwi kagunaning Bathari Wilutama. Bathari Wilutama kuwi sapa? Kuwi garwamu. Nanging kowe ora tau campur karo garwamu merga nalika semana nggonmu campur ya mung sak pejagong sepisanan nalika Bathari Wilutama entuk sating dewa wujud jaran merga nggone laku bedang karo Begawan Resi Wrahaspati ya Jawata pukulun Wrahaspati. Yen to kowe nggunakake pusaka cundha manik mbok nggo sak nggon-nggon kuwi bakal aber pusakamu. Kowe ora kelingan yen to cundha manik kuwi pusaka kadewatan. Ditamakke marang wong ya kudu ingkang sak bobot, sak traju karo kekuwataning cundha manik. Aja nggo mateni Naga Bantala lan Naga Pratala. Kae bayi wingi sore, kae bocah wingi sore. Yen arep namake cundha manik dudu menyang sapa-sapa nanging menyang Begawan Guntur Geni. Pusakamu iso tumama eneng awaking Begawan Guntur Geni, aku suwita karo kowe selawase urip kowe tak anggep guru ingkang banget wajib tak tulat, ingkang banget wajib tak aosi lan tak sembah-sembah Begawan Durna. Ngono. Lah kok malah dadi kowe ngumbar marang kasudiran kowe ngetekake cundha manik arep mbok nggo mateni Naga Bantala lan Naga Pratala. Ora usah dadak kowe rumangsa tak kilani dadamu. Ayo ndi cundha manik tak tadane dadaning Guntur Geni. Iku ngamuk punggung Sultan Taha Nirbaya Nirwikara.
arep gawe pepatine anakku loro Naga Bantala lan Naga Pratala. Saiki percaya apa ora? Ampu kaya ngapa pusaka nek ora diparingi kekuatan karo sing gawe jagat. Pusaka kuwi ya mung wujud pusaka lumrah, ora duwe kekuatan apa-apa, kaya Cundha Manik. Ingkang tok pundi-pundi mbok aosi, mbok deng-deng ibarate kaya kendhang. Nanging bareng mbok gunakake tumindak sing ora prayoga, endi apa iso gawe babak kulitku? Welang ati-ati lho, Kakang. Iki pendhita tuwane kok sajak ya ampuh ora jamak-jamak. Ampun kuwatir, ampun kuwatir. Aku sing duwe pusaka pirang-pirang. Aku sing duwe daya kemandan pirang-pirang. Begawan Guntur Geni. Nadyan kemandelan pusakamu mbok tamakke kelawan aku ora bakal bisa kelakon tumama ning awakku. Saiki ngene, aku rumangsa isin. Rumangsa isin piye? Dene aku wis namake pusaka, teko kowe ora bales kelawan aku. Aku ora duwe niat bales. Aku mbok tamani pusaka kuwi petung aku ming werna loro. Werna loro piye? Nek aku mati tegese patiku wis kinodrat dening panguwasaning Gusti. Ning nek aku isih urip ora kok perkara aku ampuh, ning merga uripku isih diparingi umur dawa karo sing gawe jagat. Petung aku ming werna loro ngono. Ning kowe kudu males karo aku. Aku ora arep males. Aku meksa karo kowe. Kowe kudu males karo Bengawan Dono. Gandhe aku wis nibani pusaka karo kowe. Kowe kudu nibani apa marang aku? Supaya kabeh mau adil, supaya kabeh mau sak traju. Ngono to karepmu ya? Aku ora bakal nibani pusaka. Nanging batangan cangkrimanku sing tak asta kuwi apa? Iki apa arane? Arane asta Cempala. Asta kuwi apa? Asta kuwi tangan, jempala driji. Tibane nendi? Sakarepmu nggone nibake. Nyoh tampanana. Bareng sampean ming diatungi tangan kok jengkelang kuwandane. Iki apa? Asta Cempala. Asta tangan, jempala driji. Tibane nendi? Sakarepmu. Aduh yang Dek Pate. Pripun? Kok ngoten to? Kula niku gumun karo pendhita niki. Pinter, ora sombong, ora umuh, tur ya cekatan. Niki napa? Asta Cempala. Asta tangan, jempala driji. Tibane nendi? Sakarep-sakarepmu. Ya aduh. Kok taces-taces sampeyan. Kula gumun karo pendhita niki. Sampeyan niku mung diatungi tangan kok ora iso mangsulan. Niki napa? Asta Cempala. Asta tangan, jempala driji. Tibane nendi? Sakarepmu. Hei. Kok terus-terusan ta? Pancen kula ya gumun karo pendhita nika. Barang tangane diatungke, niki napa Dipate? Cokor Kirik. Hus. Niki napa? Cokor Kirik. Mbak Asta Cempala ta? Sampeyan ngajeng bales kula ya. Ah, gugu karepe dhewe anak Prabu Baladewa kula semanggaken, Den. Wong gagah pideksa, anjlok nganti kaya lindhu gawe kaget. Prabu Bandung Nagasewu. Lho. Prabu Bandung Nagasewu dasar Puranyata. Ayo ndi Prabu Duryudana. Ora gelem teka ning arep aku aja nglakon dosa. Aku ingkang bakal ngadili marang Nalindra Ngastina. Wah. Keparat. Kemewat kono gem jimat kewani dalam Siabang. Ing atase diapure ming kaya kowe kok arep ngukum negara Ngastina. Ayo, Patenana Baladewa, kukupen negara Ngastina. Wah, ayo. Wah, mati mereka. Ora lakon tinjau kan. Yayi monggo Yayi kula aturi mindak. Kula aturi kesah ing negari Ngastina. Kula aturi masrahaken Praja Ngastina dhateng Prabu Bandung Nagasewu. Nyatanipun dedayanipun liwat ukur. Kula kemawon kalah kaliyan Prabu Bandung Nagasewu. Oh Prabu. Kula menika Nalindra. Kula menika pengayomanipun para kawula.
menawi ngantos kula kesah saking negari Ngastina. Kaya ngapa wong sing nyacat karo Duryudana? Kaya ngapa ucaping wong ora seneng karo Duryudana? Disengku kula ratu sing ora tanggung jawab. Nadyan kaya ngapa wujude Duryudana mangke kula ajeng depani negara Ngastina. Ayo, endi Prabu Bandung Nogosewu? Sing jeneng Prabu Bandung Nogosewu. Ora ana liya ya aku nata Prabu Bandung Nogosewu. Kowe ingkang bakal ngukuk negara Ngastina. Mung merga saka pokalmu ingkang duweni watak angkara budi candala. Ingkang wis wegah nampa wewarah nampik pitutur becik. Betunganku yen to ratu Ngastina sak kurawane sirna margolayu. Jagat iki bakal tentrem. Jagat iki ora ana wong kang duwe watak cecengilan. Wong kang duwe watak angkara kemewat tucamu. Ayo kukupen Ngastina sirnakno Duryudana. Wah, lakon kene panjang kap. Wah, jebul bener ngendikaning para pinter. Negara Ngastina pancen negara sing gedhe. Nanging jebul ratune lan wadya balane ngibarate kaya dene tetembungan kakian gluduk kurang udan gegedhen empyak kurang cagak mung ucape wae sing kaya dene kaya ngemper-ngemperi jagat nanging dinembuni kekuatane ora sepiro. Naga Bandara wonten dawuh Ratu Mandura golek jago diajangi jembar aja wedi. Duryudana lebokke pakun jaran aja diuculi yen ora ana perintah saka Prabu Bandung Nogosewu. Oh inggih ngestakaken dawuh. Aja mbok kunjara, ayo patenana, mengko bakal ditimpangsane tak pateni Duryudana. Oh Mastu Nama Sidam. Sekaring bawana langgeng. Capet-capet kula menika kemutan dhateng lampahan ingkang sampun kepengker. Bilih wonten satunggiling senopati agung ing jaman Sang Prabu Rama Wijaya inggih Sang Marteng Jagat ingkang wujudipun wanara kusika seta ingkang tegesipun wanara ingkang ulesipun pethak ingkang kalukeng rat anjayeng bawana malah katelah sami mestani ingkang winastan gembong mangleawan. Kula nuwun sewu sampun kinten kula menika keminter dene kula wantun ambatang jengandika ingkang sowan wonten ing pertapan Sanggar Waringin menapa lakar kaleresan panjenengan menika ingkang kekasih Raden Anoman. Nuwun sewu Pramban. Jiwa kasatriyan sampun kula tilar tebih. Sami mestani kula menika kanthi sesebatan Raden menika sampun mangabat-abat ingkang sampun kepengker. Samangke kula sampun ambrah muna wonten ing Kendali Sada inggih wonten ing Kundalini peparab Begawan Anoman. Nanging panjenengan senopati ning Prabu Rama Wijaya duk nalika semanten boten wonten kalih gumlaring jagat namung setunggal wanara ingkang kusika seta ingkang abdipun Anoman menika menemban. Ladalah. Oh Mastu Nama Sidam sekaring bawana langgeng. Menawi mekaten persasat kula menika brahmana ingkang kadidene kejugrukan Wukir Sari kelepaning Samudra Madi dene kula karawan satunggiling senopati agung brahmana ingkang kuncara anjayeng bawana lenggah wonten ing pertapan Kendali Sada inggih menika pun Raden Anoman inggih Resi Mayangkara kasinggihan mekaten Penemban. Namung salebetipun bombong raos sing manah tentu kemawon tuwuh tandha pitaken saklebeting manah kula sarta gumun dene jengandika ingkang sampun aglar brahmana mongko sampun mataun-taun jengandika menika angrasuk kabrahmanan teka rawuh wonten ing pertapan kula lampah sesedokan menika mengku suraos ingkang kados pundi Raden? Nuwun sewu Penemban.
Sewu Padi Agung pangaksami. Dene sowan kula wonten ing pertapan Sanggar Waringin. Dinten sak mangke astining manah kula namung badhe kepingin lan kepareng boten kepareng. Kula badhe ngaut pepodo paduka Penemban. Tegesipun kados pundi kula badhe suwita dhateng ngersa paduka Penemban Tunggul Wulung. Mangke rumiyin Raden nyuwun pangapunten Penemban. Panjenengan menika Brahmana. Mongko sampun dangu anggenipun nagelar Brahmana nanging sabab menapa teka panjenengan menika tumunten suwita dhateng kula. Monggo kula menika namung pandhita saking gunung. Panjenengan badhe pados kawruh menapa ing mriki mboten wonten. Kula nuwun pamunten. Inggilan cendhek ing ngelmu menika mboten katandha wonten pundi lenggahing Sang Pinandhita kala wau. Nadyan paduka mapan wonten ing Parden nanging kula pitados krana menika pituduh ing Jawata kula kedah suwita dhateng paduka Penemban Tunggul Wulung. Mila kepareng boten kepareng kula badhe suwita dhateng ngersa paduka Penemban. Nuwun sewu. Mboten ateges kula menika andhuwa dhateng kepareng paduka nanging menapa dipun keparengaken kula menika nadi dhateng batosipun Raden Anoman paduka badhe nyuwun mriksa menapa badhe andangu menapa. Sangunipun tiyang suwita menika menapa? Mboten perkawis bondo donya mboten. Mboten perkawis kula menika sangu Mas Picis Rajaprana babar pisan mboten. Namung kula menika sangu kapitadosan. Dasaripun menapa teka sangu kapitadosan? Amargi menapa kemawon menika menawi mboten rawuh wonten raos kapitadosan tartemtu mboten badhe wonten ginanipun. Nanging menawi raos kapitadosan menika kula tandur lebet wonten salebeting manah kula. Kapitadosan paduka lan Penemban Tunggul Wulung tan wandi menapa ing panpun paduka dawuhaken badhe murakabi dhateng gesang kula Penemban. Ladala. Inggih menika leres. Upami Resi Anoman menika kula dawuh supados mlampahi ingkang tebih kula sagah nglampahi. Kula dawuh supados jegur telenging samudra kula sagahi Penemban. Menawi mekaten sampun madhep mantep anggen paduka suwita dhateng kula. Penemban. Miturut dawuhing Jawata, Anoman kedah suwita dhateng Penemban Tunggul Wulung awit kula nuwun sewu. Sasmitaning Jawata ingkang sampun kula tampi menawi kula saged suwita dhateng Penemban Tunggul Wulung sak mangke mboten ketang namung sekedhik, mboten ketang namung sapra pintenipun kula badhe kecipratan kamulyanipun pandhita ing Sanggar Waringin peparab Begawan Tunggul Wulung Penemban. Ketingalipun Raden Anoman menika sampun tanggap dhateng menapa ing dados kewajibanipun ing abdipun Tunggul Wulung. Mboten ateges kula sampun tanggap. Namung menawi kula wantun narbuka dosa menapa ing badhe kula sandhang. Emanipun paningal batos kula mboten saged ngapusi dhateng lahir lan batin kula Penemban. Paningalipun Raden Anoman tumrap ingkang abdipun Begawan Tunggul Wulung. Paduka menika mboten pandhita limrah nanging paduka menika sampun tinuding dening panguwasaning para dewa satunggiling brahmana ingkang badhe matedhakaken kanugrahan. Mila samangke kraya-raya kula sowan dhateng Sanggar Waringin ingkang wigati mboten ketang namung sekedhik mugi kacipratan dayaning kanugrahan ingkang sampun paduka asta Penemban. Wong mastu nama sidam skaring bawana langgeng. Raden Anoman menawi tetula mekaten sak mangke kula mboten badhe atur dura jalaran menawi kula wantun dura dhateng jengandika Raden Anoman tan wurunga namung badhe tetel kabrahmanan kula. Menapa ing sampun padha aturaken kula namung nayogyani ing mekaten kula suwun kanthi sanget jengandika Raden Anoman kepareng ngrondani pertapan ing Sanggar Waringin. Kula pitados Raden Anoman ingkang saged nupriksa sarta naliti dhateng sinten kemawon ingkang sowan wonten ing Sanggar Waringin ingkang pantes sak pejagong kaliyan kula lan sinten ingkang boten pantes sak pejagong kaliyan pun Begawan Tunggul Wulung. Boten ateges kula utusan dhateng jengandika Brahmana ing Kendali Sada. Namung gandeng jengandika sampun ngaturaken bilih badhe suwita dhateng Tunggul Wulung. Ateges kula menika sampun minangka dados tiyang sepuh. Tegesipun sampun murwat menawi kula utusan dhateng jengandika Raden Anoman. Menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat.
gandeng menika wancinipun sampun bedhug kula badhe manembah ing wanci bedhug. Raden Anoman kula suwun rondani pertapan ing Sanggar Waringin sampun ngantos wonten dom sumurping banyu telik Mangindraja ingkang marojol saka sela-selaning Garuk. Prasto dawuh duka kula njen pamit madal pasiran penemban ing atos-atos Raden Anoman iki. Blegek-kekugek-kugek sadulita mel. Lah kok niki kaya ora adat sabene. Ndara kula sinuwun Prabu Darma Kusuma. Kadheraken ingkang rayi Pandara Janaka. Den kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk nggih Gus. Iya Kakang Semar ndak tampa. Ora liwat tiba sepadha-padha Kakang. Ndara Janaka bekti kula Ndara. Iya Kakang Semar ndak tampa. Tiba sepadha-padha Kakang. Wah menika kok kaya kadingaren banget. Ndara Puntadewa punden kula sinuwun Prabu Darma Kusuma bekti kula kunjuk nggih Den. Iya nala garing ndak tampa pangestu Kotampanana kula pundhingga jimat. Ndara Janaka bekti kula kunjuk nggih Den. Iya nala garing ndak tampa pangestu Kotampanana. Wah niku kaya kadingaren banget. Ndara Puntadewa bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Iya Petruk ndak tampa. Ndara Janaka bekti kula kunjuk. Iya Petruk ndak tampa pangestu Kotampanana. Wah nek jan kaya kadingalem banget. Kadingaren kok kadingalem. Kadingaren banget. Ndara Puntadewa kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih Ndara Puntadewa. Iya Bagong ndak tampa pangestu Kotampanana. Ndara Janaka bekti kula. Iya Bagong ndak tampa pangestu Kotampanana ana kawan Bagong. Enten apa Gus? Napa Semar nandhang keluputan? Nek pancen Semar nandhang kleru, dosa menapa badhe kula sandhang kula mboten badhe suwala. Waton sampeyan paring dawuh. Ning nek Semar badhe nampi ganjaran lelabuhan apa sing pun kula tindake Den? Siwa Semar. Kula wonten dawuh. Ora nganti kanyono-nyono. Uswatara sak candra etang klunggunan dina samengko iki kadangku Yayi Werkudara minglar saka ing kasatriyan Jodipati ninggal kasatriyan unggul pawenang mongko ora dingerteni menyang endi lenggahing adiku si Werkudara wis ora kurang-kurang nggonku utusan kelawan Brahmana Pandhita Siwa Sugata menyang para nimpuna supaya ngulari menyang endi dununging kadangku Jodipati parandene gagar wigar tanantuk karya klebu Arjuna ingkang wis ora kurang nggone nelasak wanawasa manjing karang pradesan munggah gunung medhun jurang uga ora bisa pinanggya kelawan kadange ya kuwi Yayi Werkudara mula tanana ingkang ndak toleh-toleh kejaba mung Kakang Badranaya ingkang sayekti sesebutane pusaka ingkang bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap Kakang Semar maragage paringa dawuh Kakang Nayantaka kadangku Jodipati kuwi menyang endi Kakang Semar sampeyan nyuwun presa kalih kula sampeyan dangu kalih Semar kula mboten ngertos ning sampeyan ampun alit ing penggalih Ndara titah gumelar wonten ing jagat menika pinaringan akal, budi lan pikiran. Kula nuwun sewu. Apa to sababe pinaringan akal, budi lan pikiran? Niku kersaning sing gawe jagat supaya menungsa menika gelem budidaya. Menungsa menika gelem mikir, menungsa menika gelem obah. Kados ingkang sampeyan lampahi kecalan ingkang rayi Ndara Werkudara. Cara kula sampeyan minangka dadi kadang tuwa niku wajib tanggung jawab. Tegese tanggung jawab ing mriki kararjanen kan kawilujenganipun ingkang rayi menika dumunung wonten astanipun Kadang Werda, Kadang Pambayun piyambak. Mula nek nganti Ndara Werkudara menika mboten pinanggih, Ndara Werkudara mboten ketemu, ateges Pandhawa Gothang. Pandhawa mboten jangkep 5 nek Pandhawa Gothang menika sampun mboten saged sinebut Pandhawa. Mula Ndara
Aja nganti jagat menika kecalan para satriya-satri minangka dados utusaning adil. Saenipun nawi kula dherekaken dipunupadi sinartan pambudidaya lan melenging cipta supaya kasembatan ingkang jinangka pinanggih kalan ingkang rayi. Mengkono Kakang Semar nggih. Mung weling kula sadurunge lumaku nek ana barang sing apik aja gumun. Nek ana barang sing becik sampeyan aja mandheg tumuleh sabab barang sing apik lan sing becik sing kang mawa cahya ingkang sarwa ngedap-edapi menika tumraping tiyang tapa brata menika namung mujudaken panggoda pangrencana. Mula monggo Den kula dherekaken nadyan dumugi lak-lakaning naga ampun kendel nek dereng ketemu tandha-tandha ingkang rayi badhe timbul wonten ing negari Ngamarta. Sembah kula katur sinuwun Kakang Anoman ndak tampa tiba sepadha-padha Raden sembah kula. Ya Kakang Anoman ndak tampa tiba sepadha-padha. Ki Lurah kula ngaturaken sembah pangabekti. Ya tak tampa munyuk nyanyuk nyet-nyet-nyet. Pangestuku tampan ana. Lho pundi nggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Wonten menapa Ki Lurah dene sinuwun Ngamarta teka lidang wonten tengahing wana. Lah kowe iki sedulure kok malah ora paham. Kowe iki sedulure tunggal Bayu. Padha-padha putra siswaning Bathara Bayu. Kowe tak kandhani ya Anoman. Sinuwun Ngamarta kedarang-jarang mlebu telenging wana iki mung kejaba nggone duweni rasa tanggung jawab lawan adi-adine. Mongko wektu dina iki Ndara Werkudara ndaraku Jodipati wis sawetara wektu ilang saka kasatyan Jodipati. Mula sinuwun Ngamarta tumuli budal nedya ngupaya menyang endi lenggahe adine lanang ingkang ditresnani Senggana. Nyata laruta saking Kudha Sangkara kala yen amutusa Sang Sri ing sinuwun menawi kersa mbok monggo kula larapaken kersanipun Penemban Tunggul Wulung. Apa sababe Sira Anoman matur ingkang kaya mengkono mugi dados ing kawringan. Sampun sawetawis kula menika suwita dhateng kersanipun pandhita ing Sanggar Waringin ing namipun Begawan Tunggul Muluk. Menapa mboten langkung mrayogi menawi calipun Raden Werkudara inggih kadang kula menika dipun pasrahaken lan dipun suwunaken priksa kalawan Begawan Tunggul Wulung. Sinten mangertos bilih Sang Wiku Dibya saged paring wedah wonten pundi dunungipun ingkang rayi menika diweji bayem-bayangan nampi yayat anggung ngrembuyung ing Arjuna kula wonten maring adang kepiye munggo penemuning Siadi kula namung ndederek paduka Kanjeng Koko Prabu. Kakang Semar kepiye? Ketoke kok langkung prayogi. Jalaran ana tetembungan isen takon bakal kesluru dalan sing kleru. Apa kuwi Kakang malu bertanya sesati jalan? Kakang Semar tembung-tembung ingkang ora sak mestine mbok jawakake. Niku ya apik kok rumasane kaya ora entuk. Ya yen to pancen mengkon aku mengkariman. Mulai dulu mekaten monggo kula aturi tutpuntat lampahipun ing abdi kula aturaken dhateng Bapa Begawan Tunggul Wulung. Ayu Anoman Arjuna Jokeri. Ayo Kakang Semar. Kowe ndisika tak tutke Anoman. Inggih Ki Lurah. Nama Sidam Anoman wonten timbalan. Iki sapa Anoman? Lah kok dadi mbok aturake ana ing pertapan Sanggar Waringin. Pambayuning Pandhawa Narendra Ngamarta Sinuhun Prabu Darma Kusuma kelawan Raden Arjuna ing ngewuhaya ing pambudi Penemban anggenipun kecalan rayinipun inggih menika pun Raden Werkudara saking kasatriyan Jodipati ingkang sawetawis wekdal minglar saking kasatriyan dene sowanipun Sang Nata Prabu Darma Kusuma wonten ing ngarsa paduka Penemban wonten asaka liraning penggalih paduka sinuwun Sang Penemban Tunggul Wulung maring pepadhang dhateng Narendra Ngamarta Prabu Darma Kusuma. Inggih Penemban estunipun bingung-bingleng raos sing manah kedah kados pundi anggen kula tindakaken krana sampun boten wonten margi malih
anggen kula saged manggihaken kadang kula pun Werkudara ingkang sampun sawetawis sical saking ngasatriyaning Jodipati penemban. Mugi kepareng paring kepajar dhateng kula kelawan kadang kula sinuwun Prabu Puntadewa supados sak mangke pikantuka margi ingkang padhang anggenipun saged pinanggih kaliyan kadang kula ing Jodipati penemban. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajabing tawang susu angin ngendi nggone miyang kali ingkang kung weksimi berulu ing unggule langit Anoman wonten timbalan jebul titis nggonira ingsun sarta ndak todi lan tiping panggrahi tamu jalaran yomong Nalindra laran Satru iki ngendak antu-antu rawe ana ing pertapan Sanggar Waringin nanging nalika kowe ndak paringi dawuh mengakno permana jati sapa ingkang pantes sak pejagong lawan Tunggul Wulung lan sapa ingkang ora pantes sak pejagong lawan Tunggul Wulung ya iki Nalindra ingkang pantes sak pejagong lawan Begawan Tunggul Wulung jalaran Nalindra iki ingkang trep lan pantes bakal gawe tentreming jagat sawigung. Nalindra iki sakadang ingkang bakal minangka utusaning adil. Hambabar kamulyaning jagat mula pantes lampun pikantuk wahyu kamulyan saka lantaran Begawan Tunggul Wulung Anoman. Kenging menapa lajeng mekaten ingkang paduka dawuhaken sinuwun kula nuwun pangapunten. Lakar sampun netepi dhateng kewajiban kula anggenipun minangka dados utusaning adil kedah dados lantaran tumedhaking wahyu kamulyan wonten ing asta paduka sinuwun Prabu Darma Kusuma jalaran wanter sabdaning dewa inggih namung Pandhawa ingkang sakmangke saged ambabar kamulyaning jagat inggih namung Pandhawa ingkang sakmangke saged ambabar tentreming jagat sawigung. Lengking saking menika sinuwun klatriya nampi kemawon kanugrahaning dewa ingkang sampun mapan wonten ing angganipun sinuwun Prabu Darma Kusuma. Walah, Yayi Prabu cetha panjenengan wonten mriki Yayi. Wah. Ngopo Egong melu mlebu? Sampeyan nyampar aku turu mau. Kowe sampar to. Penyakit bareng tak ngetke Prabu Baladewa. Ana wong turu tutupan dus kok disampar. Oh tutupan dus kok banget to kowe. Tutupan dus kok banggamu ora. Weh ora ana sing iso nglakoni kaya aku kejaba menang. Koko Prabu wonten menapa, Yayi? Nalika semanten kula sowan dhateng negari Ngamarta. Nanging jebul pinanggipun Ngamarta komplang, Ngamarta suwung. Kula padhi wonten pundi-pundi papan pinanggipun Yayi mapan wonten ing sawening pertapan ing mapan ning ereng-ereng Arga. Punika sinten? Inggih menika Begawan Tunggul Wulung. Lho, iki malah Kakang Anoman. Inggih sinuwun. Kula suwita lan pun Begawan Tunggul Wulung. Walah dalah. Penemban ditepungake aku Nalindra Mandura Prabu Baladewa. Inggih, kula sampun mangertos. Keparengipun rawuh wonten ing mapan mriki. Yayi Prabu Darma Kusuma rawuh menene wigatine pancen menika ingkang kula antu-antu jer nyatanipun kula minangka dados lantaran tumedhaking kanugrahan. Raden Anoman ingkang saged dados sarana rawuhing para Pandhawa nadyan boten jangkep nanging sampun dados pemareming manah kula sinuwun. Dadi nek ngono kowe minangka lantaran kanugrahan ingkang tumeka dening Yayi Prabu Darma Kusuma kasinggihan mekaten. Walah dalah yen ngono pancen kowe pendhita ampuh. Nadyan papanmu ning Karang Paraden, papanmu ning pagunungan. Pertapanmu amung sakiyuping payung parandene katon cahyamu ngenguwung. Cetha yen to kowe kuwi pandhita pitataning jalma. Brahmana unusaning para resi
Kowe iki pendhita pitataning para Wasu Pitri. Sumangganipun badhe mestani. Kanthi kaya mengkono aku nyuwun tulung. Panjenengan nyuwun tulung menapa menawa? Aku ki minangka dadi pengayomaning para Kurawa lan Yai Prabu Duryudana mapan negara Ngastina. Dina samangka negara Ngastina ketaman parang muka Nalindra saka ing bantaranging Prabu Bandung Nagasewu. Mongko kabeh padha kalah. Ngastina dina iki bedah. Negara dijeki dening Prabu Bandung Nagasewu. Yen Begawan Tunggul Wulung iso mateni Prabu Bandung Nagasewu. Aku ngakoni yen pancen kowe iki pendhita peng-pengan tenan Tunggul Wulung. Kula mboten kepengin dipun pundi-pundi, kula mboten kepengin dipun sungga-sungga. Nanging darmaning Brahmana menika nindakaken tapa ngrame tetulung dhateng sak pepadaning titah. Menawi jengandika sinuwun betahaken tenaganipun ing abdipun Tunggul Wulung Anoman wonten timbalan gendongen aku ning negara Ngastina Anoman. Bandara wonten dawuh. Naga Bandara nggonmu tak utus supaya mlapat sarta ngoyak lakuning Prabu Baladewa. Wah. Nuwun pangapunten dinten sak mangke kula kecalan ninggok. Kecalan margi amargi Prabu Baladewa sowan dhateng negari Ngamarta, tumunten Ngamarta kumplang. Lajeng kesah saking negari Ngamarta mboten wonten dipun mangertosi wonten pundi purukipun sinuwun. Persasat aja kok titah jamak lumrah menungso. Nadyan Prabu Baladewa nggawa dewa saupamane Bandung Nagasewu ora bakal wegah tandhing lan para Jawata. Kula ingkang sowan sinuwun. Naga Wertala, ana apa sowan tanpa tinimbalan? Surak mangambal-ambal mawurahan manengker gumulung. Sinuwun, wonten satunggiling Brahmana minangka dados dutanipun nata ing Mandura Prabu Baladewa. Nejan nyuwun wangsul negari Ngastina. Ora iso materi pendhita sing wani nantang karo Prabu Bandung Nagasewu. Tak gecek dhewe siramu, nyuwun pamit diwaji. Pandhita wani nasak barisan nang Ngastina. Pandhita ing Sanggar Waringin Begawan Tunggul Wulung, Begawan Tunggul Wulung. Iya, iki sapa? Gegaseting Prabu Bandung Nagasewu. Aku Senopati Naga Wertala. Naga Wertala. Ayo Ndik, Ratu Gustimu kon tekan ngarep aku. Tak tugele gulune ora balekke negara Ngastina, kendharat ing tanganing Naga Wertala Barat. Den telikong dening Sang Begawan Tunggul Wulung ginrayang mawi asta datan saged mobah datan saged musik kical wujuding Naga Wertala babar sedating wujud nenggih satriya Ndrapsila geni Bambang Wisanggeni. Ginrayang mestakane nadyan tumibaning asta mboten sami. Parandene samangke kena daya penguasaning Sang Begawan Tunggul Wulung. Ical wujuding Naga Bantala. Babar sedating wujud nenggih Raden Antarja wangsul wonten ing kasatriyan Jangkar Bumi.
ngajanani temen. Ana pendhita ora lunga saka papan panggonane nggone jumeneng. Lah kok wis ngentekke nyawa pirang-pirang. Anakku loro naga Pertala naga Bantala sirna Margalayu. Ayo iki Begawan Guntur Geni sirnakna leganing atiku. Penemban ing mestine sampeyan kuwi Brahmana. Aja nganti sumungah sesungaran ngongasake marang diri pribadimu. Elinga sak dhuwuring langit isih ana langit. Sak dhuwuring mega isih ana katon mega putih ing ngarak-arakan. Dadi aja rumangsa dhuwur dhewe Penemban. Wah, grayang dadi kuwandha mara maju oleganing ati. Cinandak mestakaning dening Sang Begawan Tunggul Wulung. Nalika semanten datar saged mubah, datan saged musik, Sang Begawan Guntur Geni sirna Margalayu babar sedaya wujud satra ngrandu Gumbala Bambang Antasena. Datan wonten ingkang unggul sami-sami katyasanipun parandene anake Baskara Titi Mangsa kaya wis wancine telas tulising Begawan Tunggul Wulung miwah Sang Bandung Nagasewu. Ical wujuding Bandung Nagasewu nenggih Satria Jodipati Raden Harya Werkudara. Begawan Tunggul Wulung nata Ndarawati. Nuruti karo karepku. Nuruti karep sing kepiye? Pendak dina rasaku digegasah. Nggonku duwe rasa gedhing keburu sengit karo Duryudana. Pirang-pirang sumpahku tak enten-enteni dumadining Bratayuda ora dadi ora tekan-tekan mangsane. Mula banjur aku asalin wujud kaya dene Bandung Nagasewu. Wigatine kepengin bedah negara Ngastina. Werkudara, apa? Nadyan kowe salin nganggo wujud wong liya. Nek pakartimu kaya ngono kuwi jenenge kowe miradati kodrating jagat. Besok purnaning lelakoning Pendolan Kurawa kudu ngaro lakon perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun ing Tegal Kurukasetra. Nganti cumong klungen nggonku ngenteni wanci Bratayuda. Mula kanggo caraku dhewe nggonku bakal bedah negara Ngastina. Aja ya Yayi, aja. Ora apa-apa, Nding. Kowe ngapa eman kok cengengesane? Ana wong dicuthuk kok cengengesane kowe nyok? Mboten, kula mboten. Ha wae. Seneng ya kowe. Penyakit to. Wah, antil babar sapa kowe? Lho, mboten badar. Kula sampun datosan oman kok badar sinten? Mbok menawa kowe engko panjal maning sapa ta sapa? Mboten. Mboten iki lho, ora kena Werkudara. Kowe miradati marang kodrating jagat. Wah. Sabar. Ya, sesuk mesti bakal nekani tumapaking perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Katok-katokno merga ing kono bakal katandha. Sapa sing utang bakal ndelek us. Kowe tak cocok lho, Bagong. Sing utang bakal nyaur, sing nyilih bakal ngulihake. Ning kono katandha wuluring punaki. Sapa sing sumpah ana ing Bratayuda kono bakal katandha sumpahe bakal kelakon. Mula sing sabar. Yo. Prabu Duryudana nendi? Tak kunjara. Ratu Ngastina iki sing duwe negara iki tak kunjara. Wis kalah karo aku. Kunjara. Bagong? Heh? Prabu Duryudana dibuka pakunjarane. Kuncine? Wah, cementel. Nang cedhak lawanging pakunjaran. Bukasane iki diluari. Prabu Duryudana pun dados tamping luar kok saniki. Anu napa jenenge? Buange uwuh. Ngepit karo nganggo kaos tulisane narapidana ngoten iki. Lho, lah keluputane apa? Penusukan.
Penusukan tapi tidak meninggal ya wis. Malah ketara to keconangan to. Ora ora sembrono. Ayo dibuka. Diuculi Kyai Prabu Duryudana. Siap. Bagong. Nggih. Buka lawanging Pak Kunjaran. Sampeyan entuk remisi. Pengurangan tahanan. Pengurangan tahanan piye? Sampeyan ndak keluputan penusukan to? Iya, ora sengaja. Ora sengaja kok bener. Ora sengaja kok tatune isih mawak-mawak. Ning sampeyan entuk remisi. Meng nglakoni 20 sasi, gelem mboten? Gelem. Pun saniki pun tengah 20 sasi metu. Aku luar. Luar. Gua aku dicekel Prabu Bandung Nagasewu. Kula caos prisa bilih Prabu Bandung Nagasewu menika dumadi saking dumadi saking Raden ampun nesu lho nek kula omong. Ora. Ampun kaget. Ora. Kaget sik mawon. Ora iso. Sadurunge kula omong sampean ngoten. Ora iso. Saedan iki kecreke di. Uculi sik. Waduh kuncine nendi iki? Ratu iki kecrek. Sowo sing dadi Bandung Nagasewu? Anu, sapa ki? Raden Werkudara. Werkudara adikku. Nggih, Setan. ki moncrot ki. Gara-gara tok kongkon. Kena ngopo? Diantil Duryudana. Wis ora trima ngene. Ora tak tambake. Wegah aku. Tambani ngono. Jadi teh. Wis, nek ora ngene iki ra. Oh. Nggo sompek. Apa? Sonte. Oh, kleru sompek. Ora ngono dak anu wedine iki. Apa? Injeksi. Apa? Sing aboh lho. Infeksi. Kene pinter. Werkudara kok iso muni infeksi. Wah, Bagong. Non, Ngopo Duryudana? nesu-nesu. Antenane kene. Sora tataran. Wong cilik getih wedi mati. Ning arep ngejeki negara Ngastina dadak salin wujud nganggo Prabu Bandung Nagasewu. Ungano dadamule. Ndi dodo nyododo. Tangkep Jojo Kantran marus karo Duryudana. Ayo, aja mringkos atimu. Nek pancen kepengin ngejeki negara Ngastina, ora usah dadak nganggo wujud Nalendra liya. Wujude Werkudara, ya Werkudara. Bagong, Ndara Werkudara dibot loro. Sinuwun Prabu Duryudana kali Prabu Baladewa. Niki nek sampean boten tumut-tumut perkara niki, ora rampung-rampung perkarane. Pun silakan. Wekdal sapa wan terus manggaken. Ngapa Werkudara? Baladewa nesu-nesu. Ngewangi Duryudana ora trima negarane tak bedah. Lho cegene ora adil nek wong loro kok ngrubut wong siji. Adile ya kene loro kono loro. Upama kowe iki dadi jagoku tak duro jagone kono terus botoke gelut ya wani. Oh, muni yo. Apaan sih? Kok uwek-uwek cangkeme tenan. Ora ono apa-apa kok apaan-apaan. Kok ora bu badhe menapa? Lho, aku padha-padha ora trima. Werkudara arep bedah negara Ngastina kok dadak wujud Prabu Bandung Nagasewu. Terus panjenengan duka-duka menika menapa? Aku ora trima. Lho nek pancen panjenengan boten trima, kersanipun aku ngewangi Kyai Prabu Duryudana. Lah nek kono Kresna ngewangi Werkudara. Wis ngono wae. Diramoe kapan nganut, saiki ya manut, sesuk ya manut. Kasar ya gelem, halus ya gelem. Padangane wani. Petengane apa meneh?
Wani Werkudara. Wani. Wis ben. Ayo. Piye iki? Selak adan ayo. Gek brus nek niat gelon. Nek ora wani mundur. Ora pedendang. Percuma pedendang. Wani karo Prabu Kresna ketiban senjata ceraka. Ya. Cakra. Karo sekar mayang wong bilang sekareng bawana langgeng. Sekar apa? Wijaya Kesema. Wijaya toko bunga Wijaya Kesema. Toko Bumandasmu kuwi. Ora nesu ora ngerti kok. Ayo wani ayo. Wani apa piye? Hah? Nek ora wani mundur deting plirik mripate. Apa ngene? Kowe kira ana kok rene? Aku arep dadi siji karo Pandhawa. Dadi siji piye? Dadi siji yo mbayar. Enak ora. Aja mengar dadi siji. Asapa sing gelem didadekke siji? Biaya kok ya. Rumangsane ora sampe yo mbayar. Ndara. Ndara Werkudara. Semra. Ono apa? Sedaya pun paripurna. Iya. Wahyu kamulyan wis tinampa dening Prabu Puntadewa Kengraka. Iya. Kula pun nglampahi napa sing didhawuhke para pepundhen sing sami lenggah wonten ing mriki. Wiwit kala wingi ngantos dalu punika. Sekintenipun kula kathah kalepatan, kathah kirangipun. Kula pribadi nyuwun pangapunten lan wakiling kanca-kanca kula nyuwun pangapunten. Sapengker kula mriki manggi ora harja, ayem, tentrem, waras lan niring sambikala sedayanipun. Semanten ugi kula dumugi sudung kula piyambak niring sambikala cinaketna kanugrahaning para Jawata wilujeng pinanggih kaliyan kula warga kula lan kadang-kadang kula sedayanipun. Mugi-mugi sedaya tansah manggiya katentreman karukunan. Suminten bakul tela kaspa. Ora ditambah-tambahi. Cekap semanten atur kula menawi wonten lepat nyuwun pangapura. Kula nyuwun pamit wangsul wonten griya kula. Dawa. Dewe.